Bapak Ibu, para sedulur kabeh ingkang tinresnan ing Gusti. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Wani nresnani kuwi ya kudu siap ditatoni. Berani mencintai, berani mengasihi, berarti juga harus siap dilukai. Menika ingkang dados tema renungan adhedhasar wawasan Injil ing dinten menika. Ing wawasan Injil dinten menika, Gusti Yesus paring dawuh dumateng para rasul, dipodo tresno tinresnan kaya anggonku tresno marang kowe. Nah menika dawuh agung kangge kula panjenengan sami dados murid-murid dalem Sang Kristus ing jaman menika. Ya kuwi jenenge cekelane wong Katolik. Kuwi jenenge ngelmune sing sampurna tumraping wong Katolik. Yen bisa tresno tinresnan siji kalawan sijine. Pancen nyenengake yen awake dhewe bisa ngrasake nresnani ning ya ditresnani. Apa meneh anggone tresno tinresnan kuwi kanthi setya saklawase. Wah, menika kabagyan ingkang tan upami. Nanging katresnan ingkang kados mekaten menika temtu boten gampil. Nggih, ora gampang. Amargi menapa? Katresnan jaman menika kathah pamrihipun boten tulus. Umpamane tresno merga ayu, tresno merga bagus, tresno merga gagah, tresno merga sugih lan liyane. Tantanganipun kados pundi kula panjenengan tansah ngudi supados murid-murid dalam Sang Kristus zaman menika tetep setya anggenipun dipodo tresno tinresnan. Nah menika ingkang dados masalahipun. Awit menapa wonten ing pengalaman ing gesang kathah umat, kathah tiyang ingkang nemai bilih katresnanipun menika boten saged kados ingkang dipun dawuhaken Gusti Yesus. Sing kene tresno, sing kono ora tresno. Sing kene tresno kanthi tulus, sing kono pamrihe akeh lan sanes-sanesipun. Menapa malih awalipun sami tresno tinresnan, ning tengah dalan ana sing jenenge pengkhianatan. Wah, kuwi nuwuhake tatu sing jero banget, sing jarem banget ana ing ati. Awit menapa sing paling ditresnani kuwi sing bisa nuwuhake tatu sing paling jero. Mila dipodo tresno tinresnan menika panci kedah dipun gemateni, dipun rumat kanthi sak sae-saenipun kanthi tenanan. Yen wong wis wani nresnani, kuwi kudu wani ngopeni. Aja ngasik mung tresno kuwi kaya-kaya mung seneng. Nek seneng ki mung bab emosi, bab rasa sing dangkal, sing cethek. Ning nek katresnan menika tuwuh saking manah, saking ati ingkang lebet. Pramila kulo panjenengan kaajak supados yen awakipun piyambak kepingin ngestokaken dawuh dalem Gusti kudu
bisa nresnani ning ya kudu wani lan siap ditatoni. Kados Gusti Yesus piyambak ingkang rawuhipun ing ngalam donya menika nresnani donya, nresnani umat manungsa, nanging ugi lajeng wantun nampi, mboten namung tatu-tatu nggih, nanging wantun pejah nglabeti donya. Pramila monggo kita pirengaken sareng-sareng sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Nalika semono Gusti Yesus ngandika marang para murid mengkene. Iki sing dadi dawuhku, ya iku dipodo tresno tinresnan kaya anggonku tresno marang kowe. Ora ana katresnan sing gedene ngungkuli katresnane wong sing ngetohake uripe kanggo nglabuhi mitrane. Kowe iku mitra-mitraku, yen kowe netepi sing dadi dawuhku, kowe wis ora dak sebut abdiku maneh. Awit abdi mono ora ngerti apa sing ditindakake bandarane. Nanging kowe dak sebut mitraku. Awit kowe wis dak belakani kabeh sing dak rungu saka ramaku. Dudu kowe sing milih aku, balik aku sing milih kowe. Lan kowe wis diparingi ayahan supaya andon laku lan ngetokno woh sing lestari. Yen mangkono, apa wae sing kok suwun atas asmaku bakal diparingake dening Yang Rama. Yo iki dawuhku marang kowe, dipodo tresno tinresnan. Mekaten Injil dalem Gusti. Para sedulur kabeh, menika wau sabtu dalem Gusti kagem para murid lan tentu ugi kangge kula panjenengan sami. Mugi-mugi sabtu dalem menika estu paring kekuatan kangge kula panjenengan nggih. Gusti Yesus sampun kersa sedha awit nresnani donya, nresnani kita. Mugi-mugi kita ugi siap nek mung ditatoni merga katresnan menika isih enteng nggih. Tetep isih iso bahagia. Pramila mung kasih renungan menika kula kepareng nggih, kula badhe nyanyi lagu ciptaan Suwargi Didi Kempot. Lagu menika nyariosaken bab tatu amarga katresnan. Lagu menika kula bayangaken Gusti nembe nyanyi ing sak ngajenging para rasul. Senajan kowe ngilang rapi iso tak sawang, nanging neng ati tansah kelingan. Manise janji, janjimu kuwi nglarani ati. Senajan aku loro, neng sekuat nyongke tatu sing ono dodo beri rasane yen eling kowe angel tambane.
Cerita.